Yo, iki Tatin kok Tatin. Tiwi sing iso gambyong. Iya. Tiwi iso. Ya paling ora wong loro mak men supaya gayeng. Ha iya. Yo, wong loro si Tatin karo Tiwi sing iso joget gambyong. Iya, kaya ngopo? Iso. Iso kowe iki kok iso sapa? Lah kowe iki iso wis tau joget gambyong kok. Wis tau jogetke gambyong e. Piye dadak dikapake? Golekke derek apa? Kaya wis abut ling ngadeg. Oh, apal-apal wis. Oh wis kok apal. Yo, engko tak tuturi tak ajari. Mbak Seono iki pinter joget. Engko tak ajari. Engko kowe ngarep aku mburi. Yo. Pripun len joget? Yo biasane wong kowe iki. Warai ya, Mbah. Tak warai, aku ki kulino marai ning ora sportif aku. Kok nek aku wagu piye? Len joget wagu. Ah jodone karo sing wagu-wagu ngene iki. Lah ya, mana jenengan ya? Iso. Ya. Si Mbak Tiwi. Oh iya iso gambyong nek iki cetha. Iso. Nggih, ya. Kaya angka 10 ta. Jan nek niki limbukan dobel. Kok limbukan dobel? Ini siji lemu yang cilik. Waduh. Nggih. Mangga ya saka ngendi ya? Gambyongke iki pamundutan saka Pakuwaja. Paguyuban kulawarga Purworejo. Purworejo. Nggih. Keluarga besar Purworejo. Gambyong Parianom. Parianom. Ya dibukani. Saka kono. Saka kono. Bilang mojo dono sike. Saka kono. Anu Mas kei dalan sik. Pane gambyong napa sih? Saka ndi? Gambyong Pangkur apa Parianom? Mari kangen. Mari kangen. Ya wis. Ya mari apa Rik? Ya mana gerakane iki kur padha ning kur iringane iki beda. Lho gerakane padha iringane beda. Mangga, yo. Ya, kowe melu ora apa-apa.
Kowe dadi ora luwes to kowe. Lah napa? Ah kelemon kuwi apa? Ya aku ngapal lho. Lah piye wong ora apal kok kan joget. Dadi mah kok joget limbuk. Lah ya iki limbuk iki sange iki apa? Cinguk. Kok cinguk-cinguk cangek lho cinguk. Iya. Bali nang gone pokoke ngesahke ngono wae. Nggih. Siap. Mau ora ketang gambyong dadi nglamber ra masalah. Iya. Ngono ya, Mak. Gambyong anggere kokean gajih wis ora apik. Nglamber mari kangen. Iya. Wis diaturake. Nggih. Dene piye wong angel ibu sindan-sindan iki anggere niwara gelem nyinden terus ora gelem belajar joget kuwi pirang-pirang. Ya, mula ki nggo ngawekani wae. Panjen ya bener ya, Mak. Nek ana pamundutan gitu. Nggih. Sampeyan ya lulusan tari ya blas ora dong. Nun, sampeyan jarene lulusan tari ya. Ha kok ora dong? Nek riyen dong kula. Lah saiki kok ora iso? Apun mboten ulangan kok kula. Wis ora apa? Aku lha nek anu nek ulangan kok sing apal.